Ono paling gak telat. Endi? Golek ono. Golek ono. Ya wis bismillah. Iya anyep ya. Selama iku lah selama. Selama. Lah nek peyek lho. Oh, dari mam. Selama iku lah. Aku mau kan mangan roti toh. Napa? Roti mau. Oh. Ro aku mangan roti. Ngerti ning ngarepku mau. Bapak sawang lah kok kertasnya kepangan. Kok iso? Aku wedi keracunan kok kae. Lu wong aku ora njaluk nyapu kok. Somo. Nek mau mangan kok kesusu eram. Aku lho ora njaluk. Ora Ya ora roh. apa jenenge? Gak njaluk. Maksudnya gak ayo pedang mangan udang cepet ndang bucar kan ora aku kan yo. Lah aku ya ora roh, aku syukur mangan. Yo wis Bu, nasib. Aku ngertine teko separo lho, kok enek kertas. Ya, berarti kertas apa dong ngono kuwi? Aman ora? Kertas Mika. Mika tapi Mika sing tipis sing putih ngono kuwi. Oh, bener Mika putih dek iki lep karo roti. Cuman tuku apa? Kayak kantor. Cuma aku tuku. Tuku. Sing dilesep yo nek roti-roti ngene kuwi ya biasane. Biasane paling tak mau. Ya aku yo ora ron entek separo lagi ketok kertase, peh. Mlebu wetengku iki. Aku traumane kayak lemari mangan roti sampean sak kertase kan mukok ta. Oh. Tapi lah aku kena liver gak mungkin nganu gak